Besok tangi turu pengen ngopi. Iki virus corona ya? Kono wading dulu. Virus anyar iki ya. Heeh, lho. Baru muncul di Cina ngono. Wuhan ya. Trep panggone ngono kuwi lho. Lah yo, gampang Tak wis kan nek virus corona. Kabar apa ya? opo iki? Lah, ads Korea nih, Tren. Wih, kino-kino ini. Nggak tahu. Virus itu adalah garis keturunan baru dari virus amuba dengan berasal dari filogeni. 80% 80% matamu, 80% le, 80% manusia di dunia terjebak oleh virus corona ya. Rondo tok di sini. rawan gitu. Gak kawan angel gitu. Angel. Lagi. Dulu Kok gen ini iki. gen X Y metagenom Menai. ya Ada main bareng. biara virus ya itu. Ngono ki nyegae piyen? Kudune ngene iki enek sing mengandung hewan filum nematodermata ning IPA biologi diwarai ngono iki. Apa ya? Oh, masker, kudu nggih masker. Gedang-gedang masker ta? Cangkemmu. Ora bongsong apa? Ndase proses gedang-gedang ora apa. Yo kono tambah kena virus wae. Terus apa gedang-gedang? Virus rondo. Ya. Tadi golek anu sik, golek apa masker sik. Yo, aku gak kowe golek ono. Lah kowe mbak ora golek masker mbok kosong apa ndas? Nyapa aku sehat tok. Kerai-raimu ini kena corona iki. Tak proses gedang mana omonge kowe. Gedang menyehatkan kok nyapa kowe? Karena gedang-gedang kan apa gare lak brosong gedang-gedang kan gare apa kena rondo. Gak apa-apa. Ya. Enak deh marem kok. Wis wis ngono ndo jangan. Ben wi. Saiki ndelok bokep. Saiki jari ini zaman virus corona. Rame saiki. Kuwi iso nyebar kok gini-gini barang ora ya? Wah, ora roh. Tarung disiane. Alah, wis pokok pencegahan dhisik. Ya wis tak golek masker sik yo. Oh, siap. Wis, sik. Oke. Woi, aku titip masker, woi. Yo. Oke. Barengan nih. Oh, masker. Doi. Ayo, golek endi HP. Lah jarine lumayan ganda nek. Udah. Bisa. Yang maskeran bisa kena corona. Kan, Piye? Jarine awakmu duwe masker anti corona. Duwe masker. Kae, ramban gitu ya. Malah iso ngobati flu burung, kowe kena kanker, tumor kencet barang. Iso ya. Mandi ya. Piye gelem? oke, penting sing ngobati, Pak ya. Ya wis kono ndang golek sing akeh. Enak mati di TV apa? Golek lagi di sana. Sampai mati ya. Si, dia sampai sini. Saya. Piye wis entuk akeh? Wis sih. Yes, matur nuwun yo. Matur nuwun tok ora nek duwe ndi? Duwe. Ya wis matur nuwun. Yo. Mau ngerti api kok gak? Ngerti. Kowe ora rolin. Aku ora ero kamu ning kali karo arek karo api. Ayo panas-panas sini. Isi ning depan nih. Ayo. Oh, panas panas ya. Ayo. Lah yo panas-panas ngene iki lho. Peh. Ngelak yo. Dulu. Masker opo iki?
iki. Penting kerajaan nambani corona. Loh, lah iki lho, jare ganda mah lho iso ngobati kanker kencet-kencet barang. Lah iki lek maskeran piye ya? Jare. Kira. No, cakemmu lho yo, olesano iki lho. Kira-kira corona lambemu yo. Nek cocote tangga barang iki. Wis hari kira mari-mari. Bakal mari hari iki. Yo. Jajal deh. Hilang kabeh corona, Dron. Ra iroh kowe. Goblok kok eterano. Sini. Ini.